aja ramoh awakku lah dalah. Moyo sing ku metung wis ndrenjet lho, tak etung kriyek mentek juta kemil. Kudune tiba. Kemil kok malah awakku menjoto kabeh kaya ngene. Waduh. Jek kaya ora entuk kemil ya entuk mentrek-mentreke jane ora apa-apa lho. Wah, iki kok ana menungso ngaglah nang ngarep aku ki sapa? Aranku Bapa Tuna. Lho, Kamatuna, Bapa iki Bapa Tuna. Iya. Aranku Bapa Tuna, Bapa Bapak Tuna Rugi. Wit aku lair ora tinunggoni bapakku mergo aku ana jroning kanutani bus tinggal mati bapakku. Kowe Kamatuna, Bapa iki Bapa. Wah, ora yo menungso lemah wegah. Awakku pasulan rawuh ya kalah meneh. Kamu ya menungsone ndek mane mung ganti sandhanganku rawuh ya kalah. Aku megar mingkus gembrapa aku tak nyemplung seneng tak kungkum dhisik gen pulih otot bayuku. Yo jagat yo Dewa Bathara asising ning Bathara jagat. Aku budhal saka ing Pedukuhan Medang Kawit, aku dijawe Kanjeng Ibu Dewi Sumawit. Aku iki rening anak Nandang Sukerta mergo ibuku putrane ya mung siji aku iki. Mula supaya bisa ilang mala Sukertaku, aku kinen swaning negara ing Purwatarita papan tanggan Prabu Darma Pikukuh. Ning sarate aku kudu kinen adus sendang iki. Ya yen aku tak adus sendang Nirmala Tlaga Madirda iki. Ya bala pandom yuk kumulunging soto. Soto kura kambahku nggih. Katalika kaya mangkono. Radyan Jakamaya dados mati sigra siram jamas nyemplungi sendang Nirmala Tlaga Madirda. Paningeti sangkan paraning bilain dadak sakolang Bathara Kala jumedhul saking sinadya nyaut padaning Sang Jakamaya. Kono bocah arep adusna sendang ganggu gawe nggonku ngrendem sarinana jroning sendang. Ayo kowe ngaku aja mati tanpa aran. Yo yen kowe takon aranku Jakamaya dados mati bocah saka ing Medang Kawit. Aku putrane Buranda Sumawit. Aku didhawuhi Kanjeng Ibu ning aku bocah antang-anting. Gane negara ing Medang Kamulyan bakal ngenek aku putra gedhen ya kuwi ruwatan aku kenen sowan mrana karep ben diruwat kalawan Sang Prabu Darma Pikukuh ning sarate aku kena adus sendang Nirmala. Wah.
Kowe kleyon adu sendang nirmala kudune kowe adu sendang pitu. Lah sendang pitu kuwi nggono ngendi? Sendang sing diapik tuntu iki lho. Ha, kowe mlebu tengku dadi mangsanku kowe mergo Bocah Sukerta. Oh, gedhe iki kowe badhok karo aku. Iya, dene manut tak badhok dina iku. Oh, ayo dong ayo. Ayo kowe mlayu nang endi kowe Jakamaya dados mati. Kowe wangune mlebu ana jroning bumbung wis tak tutup. Wis padha karo kowe iwak ketemplungmu dadi panganku. Ayo. Wis lumayan aku entuk menungso siji lho. Lho kok bumbunge bumbung wong-wong ora ana tutupe rot. Lah salah kurang ajar. Wah. Dalah menungso Jakamaya mlebu ana jroning bumbung jebul bumbunge bumbung wong-wang metu kiwa mlebu kiwa metu tengen wae menungsane ora ana iku mawong sisik-sisik pring wilatan ora gem nyingkirke nganti nyrimpet sikil kowe kudune iki wong ki nek ketoke gawe padu wis rampung sisikane disingkirke nggon sing kiwa gen ora nyrimpet kan wong liyan kuwi padha karo masang walat. Lan bumbunging wong waki nek rampung dipecah ora gembluthuk nek didak bocah ya tiba. Wong sing nek gelem kulino nyingkirke watu nang dalan nyingkirke barang sing sengkala kono kuwi mesti bakal entuk ganjaran kuwi ya klebu Sudaka. Ya, para pucara putari sapa wae wong sisik-sisik ben ora gelem nyingkirke. Ana bumbung wong-wong ora dipecah sudon rejekine saben dinane rekoso golek-golek sandang tangan. Ayo iblis lanat manus maning jaji lanat wis saiki genah padha karo sulung mlebu geni kowe Jakamaya catus mati mlebu ana jroning omah wis tak kancing lawange wis arep metu nyang endi mongso bisa kelakon lah tak bukae kowe lho kok menungsane ora niki lho nyang wah jebul milano nggon tutup kowe ya weh lah salah. Dalah ngatasi gawe omah wis rampung wis brukut becik kaya mengkene. Kok dadi durung diwene tutup keong dinggo milar karo Jakamaya dados mati dalah. Wangune Jakamaya ana jroning omah ngebruke dandang wong adang kok ditinggal lunga. Malah kita duna wong ana wong kang mipis jamu pecah.
Gandhi tugel pipisane wae lah. Ya. Kabeh para bucara butari seksenana wong sing kaya wis rampung yen ngantuk ra dhewe tutup keyong sudan rezekine. Lan wong kang ngebrokke dandang kang lagi didang lan pecahke gandhik nuge pipisan jan ora diruwat dadi panganku.